kedengaran ya gomblo kok ngundang dhewe. Kingko jelas mau masak-masak nih lho, Peng. Ya mesti tolat nek gomblo iki. Biasane ki ora tau ki cek ngundang. Tapi ya pirang-pirang dino iki gak tau traweh ya. Kok pirang-pirang dino piye to, Peng? Gomblo ki lho ora tau traweh belas. Mek pisan tuwil kae. Loh, apa iya tolat? Lah kowe ki nek traweh ki sing mbok sawang apa to, Peng? Aku nek traweh gak nyawang sapa-sapa belas tolat. Nek nyawang Dek Siti. Walah pantes pas wayah jengking kok matamu tingak-tinguk. Loh, berarti pas sembayang awakmu ya towingak-tinguk toh? Yuk ngene gomblo ae. Beh, dino iki mau kok ya ora mangkat traweh aku mau. Beh. Keton ngene iki aku. Gur kepikiran Pak Jilan, nah itu aku ket mau ki. Tak nyiapne panganan ki cah-cah lah. Lawange bukaan kok ora ya ning omah. Alah. Wis to ning omah-omah, Peng. Bocah lho kodhok ora tau metu omah. Banyak wis 3 menit urung umup-umup ki. Kula nuwun. Blah. Blah. Ya. Sopo to kae? Alah, munyuk-munyuk teko. Wis tak enteni lho kowe mau. Kene mlebu. Munyuk lot. Kae lu malah nyamang. Alah kok malah udur-uduran to, tak puntiri ndase lho malah engko. Kene lho. Lek ku ngarep-ngarep iki lho wis ketemu wau. Kejam 7. Aku ya utek nang mburi iki ora traweh iki mergo ya kuwi nyiap-nyiapne kuwi lho. Nek kowe do rene iki lho. Beh. Matur nuwun ya, Mbah. Wis disiap-siapne. Heeh. Wis mesti tak siap-siapne. Entenono kene ae. Masak-masakne koyo ngene iki lho. Wis kene, kok Ramadhan. Bakno yang browengkut ya lot. Oh, Peng. Tapi tak ceken dhisik ya. Iki kayane arep nguntal ora mentolo, Peng. Kok malah dang delokne to? Dang, gek do madangan lho. Le nyiap-nyiapne wis ket mau, Adek. Beh. Lah iki lalapane karo sambele kok ora dienggo to. Iki lho, kene.
Wis pokoke diwareki, eneke apa wis dimaem ya. Iki aku tak nyang warung dhilik golekne cuci mulut. Peng peng. Goblok kan biyen panggah kaya ngono ae ya. Iki ora dicuci mulute kayane ya wis resik kok, Peng. Terus menurutmu arep kepiye kelanjutane iki? Masa iya arep dinteni? Eleh, wis nggak usah dienteni. Kabur ae yo. Ya wis ki njo. Pindah ngene diae yo. Mbok enek panganan nggo nggenepi sing iki. Ya masuk nang ngono lot. Lah kadal ki nyandi to ki mau. Berarti was tak gawane cuci mulut